Kawat. Ora tali krek kalau sik plastik kae pokoli. sementara di tali sik wae rafia engko dipindhoni. Video ngono kuwi lho. Abrotis. Iki lho mbok ngene kok mah nang kono. Ayo kulak templeke kene tok. Ya Allah, iki pernahke kok. Ayo ngene iki posisine. Saiki dikurang siji iki. Mbok manut terus tukange ya ta yo. Nah, keri ra apa-apa yo. Le masangko keri. Wong bensisanku kok rapi kok. Nggon gue gur tak taleni rafia. Iki lho, kan paku iki tujuane. Wah iki ilang siji iki. Kan paku miring-miring ki lak ge ngeklem kuwi ta. Ilang siji kawate. Heeh. Kawate katut ning ngono mau siji ndi. Iki. Ya paku iki gimana ta Mas sing ki lho. Pinggir. Iki. Ayo nggak kawat nih. Iki pojok-pojokan lho. Iki nganu kuwi ne mau. Ya kawat siji aja lho. Di kawat. Tanpa aku tembak tak. Di kawat ora wis. Oh. Ora. Nafas ta kawate. Umap John. Belum umap. Kawate. Dandan. Dileme patan. Kabeh kok. Apane? Nganu kuwi mung lebokan kuwi. Ngenteni garing ya, ora. Ya Agung iki lambene diiling iki mantep anu ra iki mergo kuwi. Ben ora ngevlog ngono lho, ben ora cerewet iki ya ta. Ajar. Ya. Iki Mas Dipet ya YouTuber ning ora tau upload iki. Isin rewani ngevlog isin. Padha wae bosen rasa engko ndak nganu, ndak bayaran repot nek bayaran yakin. Bayaran anu. Iya. Gawe repot. Lah iya makane ora rasa ngono, mendingan rasa. Ben aku tok wae. Oke deh gitu. Wis entek lem iki kudu nganu. Kudu apa? Alteco sebelum Dexton Lemindo, Dexton. Lem serba bisa. Masuk ke meneh ta yuk piye ta yuk. Tok meneng bae. Jadi mau kacau. Ngevlog kon meneng gak piye aku meneng. Marepmu yuk. Penting hasilnya apik karepmu. Iki jare bagus arene arep anu apa jenenge? Apa? Kuwi ngitung-ngitung plat nomor kuwi lho, Nomor itu ku sing galvalum sing anu bae ora mang galvalum. Ya aku kan rembugan arep rene. Seng. Sing stainless lho ya. Kayak talange lho. Kayak apa? Kayak Stainless rana yang itu. Ketoki kotak-kotak sijine. nomor karo. Ngono ki wis anu kok lho. Kata kaya sing selompetan ngono ya ta. Endi? Ning temboke lho selompetan tembok. Kalak nganu galvalum kae. Galvalum. Ayo, sing galvalum kuwi. Ah sing galvalum wae. Ora nayang ya ngene. Ora. Ah, toko celupet cet. Wah,
kuwi apik meneh. Luwih cat stikernya warna putih lak ketok. Dilok kok dicat ya to. Stikernya padha kuwi padha sing plat nomor. Pokoknya ireng lo putih paling pokoknya. Aja karo kuning putih. Tekan. Tetep putih ketok nomor ya arep golek. Putih apa ireng, putih nang ketok lho. Putih ora aja kuning, putih wae apa ngono gawe nomor. Putih susu ya aja putih kelir aja ya. Aja Ayo. Putih Susune sapa? Kayak takoni susu John. sapa. Susune sapa? Ya kuwi susune kuwi kok. Iku udah 30.000 men. Anu ya. Kan nang pasar to, wadah ngono kuwi kan. Udin. Bar sing kono fotone ra ndelok. Awang kok foto dengan Bang Udin jentrek-jentrek mau to. Golek ini rene ndi jambel. Kalau iki nang kene mangkane iki. 200. Apane? Ning ora go bali kurungan to. Yo iki karep aku jeneng kapan-kapan arep Bang Udin. Rego nyengko sithik ra masalah. Ning jan wis Jalan. mana sih? Ono ora? Ora iso. Ora iso. Kowe golek nanti nek nang bakul Murah jalan. Masih gajah wis manusia. ora iso. Hmm. Dek urung ora tau njajal kok. Oh, tak Dhewe ngira-ngira dhewe to. Sesuk tak nganu wae. Feeling dhewe ya. Tak nembung wae to. Kuwi bejanan. Ora tak nembung Bang Udin wae. Sik nganu apa ki? Pacak-pacake tak bengi tak jibuk to. Apanya? Anune Injuane sing lanang. sing lanang. Oleh ra ya. Ora oleh kok wong kono di bisnis kok mah kentir iki. Ora kan mesti iki manuk. ATM-e kuwi ya. Mesti manuk mentale ono nek kuwi jelas. Amenan minan Iya. Oleh ora ya? Oleh balik kene tapi. ora oleh. Ane sik nang ngarepan sing sisih lor kae sing di seket-seket kae indukan ya. Sing diambi ya. Ora tuh sok diombe kuwi. Sing putih ya. Sing kurungan diseket-seket kae lho. Kawis Kacuk kae pisahan. kacuk ae. Gacuke sing Ayo gitu. kuwi nembung gacuk kuwi. Kok ora oleh kepiye nembung gacuk? Kacuke sapa? Garek dananmu pira ya? Ah daripada ming anu kan rego nyong sithik kasarane 500. Ku ya 500 ngono. Kasarane. ki permisa. Mangaku ya Tangan gacuk. kutut judule njulek gacuk Mangaku. rego 500. Ngombyok. Ora esuk rego piro kae. Sing kae. Seket-seket kae. Tuku kurungane tok oleh. Gacuk yo paling ora 2 juta. Iki kelas laber ya. Iya to, Pak? Heeh. 2 juta. Rego 3 juta, bayar 2 juta to. Lek bayar Juta. dicontoh sik lek bayar nek wis menang ngene kan buka amplop kan. Lek bayar menang-menangane kuwi to. Menang tak. Fundasi ya. Lah padahal sing golek ya kutute kuwi ya. Ayo jangan bejana tak. Kulon Progo kowe yakin kae melu VIP karo lokal tenanan ya. Iki to kae. VIP tulisannya kok 350 VIP lurus kok. Ya. 250 VIP karo nek kuwi tiliki nang anu. 100 bulan VIP sik 100 bulan aku. Ya iya ora komanan no. Sing VIP komanane 350 250 karo lokal alam. Aku komanan 350 250 350 tak gak Deni. Soalnya sing VIP tiket 100 ngono lho. Manukku ora mampu. Lah lokal alam tok. Kalau alam tok VIP. Ora belekke. Purworejo Kulon Progo VIP 100 ya tiketnya ya. 150 kabeh wae. reguler. Malah loro 100 ya. Iya kok reguler wae. Padahal sing VIP langsung manuke durami. Neng anak menang uang pembinaannya oke ta ya. Kan nek menang Iya. Ning oke-oke layar. Lah ya. kondangan iki Kondangan. wajib. Ya pinter ya. Kaning kayak urung dilem sisan kan rujine nyisar kayak jebol.
Endi? Ning tangane Wahyu iki. Jero. Kudu ngisor. Isor. Wah, iki plengkung sithik jane yuk munggah. Jane iki mutere luruse diurutke tangkringan kuwi to ya. Ngomong wae iki. Ranjani yo. Jane ngomong kuwi dodol loro kowe iki ngomong apa. Aku yo ngerti karepe Wahyu iki kok. Lah iya. Oh bau pangane ben ra isin nek njaluk lem kok. Heeh. Ora, wong aku ngevlog kon meneng wae ngono gak kepiye. Ngono kuwi rekor-rekor. Ora. Apa ra iso tak copotane neh. Iki lho luruse iki lho. Iki luruske tangkringan kuwi lho. Apa renge. Ora apa-apa. Jelas wis rampung kowe kok ngono. Lurusin gitu. Ya ngene iki bener to. Ya bener wis, bener. Tangkringane wong pindah iku ngomong ketemu kok. Ya. Iki lak ana lurus iki ta. Usuke iki lho. Oh iki. Heeh, ya. Wis ora apa-apa. Ora apa-apa wis. Wis padha wae kok templuk kok. Ya ana ruji sing tugel iki tengah iki. Jal demak pecet-pecet ra. Engko. Kowe ngerti wae, Bro. Jelas kowe kok dhewe wae. Ayo kesemplok. Wingi melu tiba ta nggonmu melu. Wah iki sempal iki. Mau bedu peniono mau ana. Pecah wis ana gak ditilik. Cawo ngedep lem kaya ora di. Lah iya, wisan. Ayo wis hancur. Kayak melu utik kayak. Iku gak karing cara manuk ya. Mau rada muni kok angine gedhe kok. Wah iki ana nyawane iki kok iki. Nggonku ini lho yuk sing dilemke yuk. Manuke. Ruji apa lawange sing dunggahke kuwi lho kan bolongane. Wis dikabel tis. Betul iki suwi-wine iki. Ini lek ketipu. Ora apa-apa ampuh. Ora iki anu menjawate iki. Bagongi ampuh.